Wes matur nuwun sanget. Suara hati. Lah ngono Suara jelas. hati. Suara hati engko diatur ya. Nggih. Iki liwung sik. Suara kok malah-malah ya. Asik. Pak Poni, sudah dalu Pak Poni. Oke, Bos. Matur. Ayo ibu-ibu sinoma. Kita goyang. Gembrong. Santai, Bos. Oh, betul. Keliru. Keliru WA-ne sapa? Iya. Wes. Wes. Sabtu pandita ratu mengesliramu dadi sisihanku mugi sing lilani tresnaku Kancil iki rumah. Numpak motor ra iso kok nobrak-nabrak. Pak Kancil sudah dalu. Iya. Lah iya. Ya. Wes. Sabdo. Kancil di Sabdo lah dadi jalan. Sabdo pandita ratu mengesliramu
Kanthi ajeng ika pamurtan liwung sampun dipun aturaken iki menak jalukane AU ta. Nawai